Kowe ngerti Mas Budiman Sujatmiko? Biyen jarine kan pejuang reformasi ya to. Nek ngomong duar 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 duar. Wah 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 ngono kuwi wis tanpa tedeng aling-aling. Kuwi mbiyen wis sering nyebutke Prabowo adalah pencukil. Penculik ding. Pembunuh terus apa meneh wis neka-neka kae. Wabeh disebut iki. Bareng saiki dipanggil karo Pak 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 Presiden ngono lho. Ayo Mas rene ewang-ewang ewangi aku wis tak kei gawean. Lah saiki malah ngomong bahwa sang presiden itu mempunyai misi-misi kenabian malah dipadak-padake karo nabi. Piye to kuwi? Wih, ya ora mutu tenan wong iki aku ngono. Heh. Biyen lho galakmu kaya ngono, saiki kok dadi kaya ngono iki lho. Ya nek misale kowe isih mempertahankan ideologimu sebagai pejuang reformasi, mungkin masyarakat sampai saiki kuwi jek menganggap kowe sebagai pahlawan. Lah nek saiki wong nganggep kowe sebagai apa ora ngerti. Wis pokoke aku guru isone ngguyu tok ngono.